Oke cuy, ya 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 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy, ketemu anak kira tuh Aji anak desa. Selalu ingat gue sampai desa. Oke, tidak jadi vlog kali ini. Ini lanjut guys, cuma ini bobo. Terus mlebu ning pasar. Gue lihat. Apa sih kok nih mama ini? Oh, secara ini sayang anu guys. Sayang putu. Wah, ternyata beliin sandal atau sepatu ya. Sandal Reza. Sandal Reza, guys. Nah, kalau mak jajal bilik gue mak. Mari si ker si angel. Lah kalau patus nih sandal jepit nih buatan purun damel. Jising ini kia lo mak. Iki ukurannya biru iki. Terlalu likur. Terlalu likur. Sing warnane napa mohon pak niki? Sak seri setunggal. Sing iki lho mak paling mak. Terus sedem. Iki piro iki? Iki 23. 23 lho jane. Aku tuh seneng iki jane sedem. Enteng. Niki ukurane iki 24. 24 gede lho kegedean mak paling. Tapi berarti kawan ten? Biru. Ya apa luru kuwi engko? Tak berani kuwi. Luru. Iki tiga nilai gede. Iki sing telu likur. Iki sing telu likur. Iku anu kurang. Gampang anu kurang. Contohnya apa lu? Oh, lagi kan yo kena disiset no bareng tenggelam. Lah iki ora ora kegedan paling sedengan. Lah iki sing tinggi kok kegedan. Ya iki tiga nggak nesok lah wis gede. Iki api iki ya ora grebo. Heeh. Sedeng lek iki. Ning omah ke 4 likur nek ale ngene ini kae tapi kan wis dhuwur iki ta. Iki kan enteng. Iya enteng kuwi. Iya tuku loro. Tuku loro. Sing liyane model liyane mboten wonten, Pak. Tapi Pak. Yen patusne model bentene ngoten. Wis sing ngono kuwi. Tuku aku kuwi, yo kaku loro ning anu. Jepite kayak ora kegae ngono kayak. Wis tukane sing ngono kuwi sik, sampe nek wis gede kan diajari sing. Kuwi ya kena, kuwi ya ora apa-apa. Kuwi karo sing paling ageng sing item niku pinten? 224. 24 ki sak menuh kuwi, Mak. Iki sik kegedhen. Kegedhen kuwi sikan. Ya ku mang lho dodo. Ku mang lho. Loro kuwi ae dodo ambek anu. Pinten Pak niki, Pak? 20. Kale. Kale 60. Jadi kurangi ronge. Wis 55. 20 kok. Tumbas kale prayo 30 30 to, Pak? 30 30. Lah nggih. Dipotong 5.000. Niki regine pinten? 30. Kali dosa toh? Kali berarti kan kawan dosa? 30. Niku kali nyange ngoten lho, Pak. Mboten asal. Mengke sing 20 ngeten iki. Niku rak tepat. 30. Wis pas e lho, Pak. Iki mboten 25, Pak. Lah iki ya iki makan sedeng ya. Iya sedeng lek kuwi. Lah iki cuma angkel yang wis pas iki. Wis pas kuwi. Kanggo sawo, badan badan musim. Nggih. Berarti 25 tambah 25 berarti anu nggih 45. Lah nggih 45 nggih, Bu. 45 beli kalih kok. Lah nggih kok kalih lho, Bu. Lah nggih lho 25 tambah 25 kan 45, Mak. 25
tambah 30 berarti sekitar 5. Sekarang Pak anu 45 anu, Pak. 45 nggih, Pak. Hmm. Kayak mulai sing rada cemet ning. Anu wis mben di dibalekne. Saget to, Pak, misal kata ngoten. Menawi nek sing guring niku mboten cekap pangkul nggih, Pak. Oh, oleh wong griyane merayan mawon nek celak. Ben legi to mriki mboten nyale. Walah nggih. Suwun, Pak, nggih. Golek mboke mang sampean. Enggak Langgule kemuter-muter kayak mbah tambah mau. Sandal putih. Sawu-sawu ini orang usum tak, Mbak? Kayak apa buah ini? Jeruk. Mbah manut sampean aku. Mbah tuh kok ini blimbing wil. Kayaknya mbah aku. Ini Mbak. Sekilo. Ki jajan ning omah. Apa ya? Paling gak sekilo, Mbak. Setengah ae. Legi apa ora? Karo ya wis ra apa lah sekilo. Salak pira, Mbak, sekilo? Sekilo salak 8. Iki sekilo rong. Sekilo rong on. Rame ke pasare misal. Dalam? Bu mana tahu? Rambutan ya, Mbok. Nyokil. Is. Nah, ini lanjut beli buah-buahan, guys. Kula petani, Mbak. Ke Bali toh? Bali. Oke guys, ini beli buah-buahan. Tunggu di rumah ya. Oke, Mbak, matur suwun. Tuku apa? Ora tuku apa-apa? Tunggu di lera tuku ana neh. Tuku neh tuku apa neh? Itu kok naik cedek. Yun ing kono ae, kono yo eneng to, Mak. Mbok e kono yo eneng to. Enek kono. Lah iya. Wis mau lanjut belanja lagi, guys. Kene yo enek lho kene. Apa? Sayure ayu-ayu, guys. Mana Yuki mboten gadah. Antene
Ini ku coklat atas sak anu. Coklat atas. Tengah iki. Heeh. Siam. Masar selang, guys. Apa? Lu ku taruh. Oh iya. Iya sih tak bal panggang boleh mundak ya. Masih ramai ini, posisinya sekitar jam berapa ini ya? Setengah 11. Oh. Ramai guys ya. Sakdos, tinggal mawon. Nggih. Cocok. Ya napa male? Apa nang? Karo apa Mas Arif? Pitok no. Kencur. Coklatos. Oke. Wes ayo. Parang Bu, nggih, Mas. Oke, Bosku. Kita mau lanjut pulang dulu ya, guys ya. Ini udah siang. Hah? Iya. Nah, siang kita mau lanjut pulang, guys. Alhamdulillah. Mae sudah beli cincin, guys. Terus membahagiain si Reza juga, nyeneng nih Putu nih guys, beli sandal, sayang Putu seperti itu guys. Oke, jadi gitu dulu ya untuk vlogku kali ini. Apa Mak? Ya, oke. Jadi gitu dulu untuk vlogku kali ini ya. Saya Diana Desa, mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut pulang guys.